Paloga lakuning lekas linu tinggitung memangon manah rahayu wah Gatot nyegat laguku Kanjeng Rama Kyai ya napa nuwun sewu nawi jenengan badhe bidhal mejahi dumateng pun Yayi Abimanyu ingkang nandhang lepat sanes kok Yayi Yangka Wijaya banjur sapa merga pancen cetha dawuhe wakmu Ndrawati ya jlitheng kakangku Abimanyu sing nyidra pustaka Jamus Miyang Jiman kelima sada paduka mboten pitados menawi kula matur ingkang lepat sedaya tuk sumring perkawis inggih menika pun Eyang Durna wah Durna bapakku ora mungkin duwe pakarti kanggo ya mangkono Dimas Antasena kalian Kakang Mas Antaraja kula aturi mriki Durna bapakku Pandhita kinarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone Durna bapakku kena ngopo tatu arang keranjang mestakamu aduh Prabu Utara aku ngatulungan ayang ger kena ngadu wadul karo murid tercinta telek Pendhita ora wah Antasena iki dutuk apake iki tuk sumbring perkara iki Bapak percaya ora percaya tuk sumbre perkara iki. Kowe wani nyikara karo Durna bapakku. Aku iso wani ngajar aku. Werkudara aku ayam manah ya ngger. Ora sah njaluk pengayung. Aduh yo. Antasena, ngopo? Ana wong tuwa lak tutuki sisan kowe sampean. Ayo. Wah, wani karo bapake. Wani yo ben. Aku mbelani bener, apa ya selamae wong tuwa kuwi mesti bener terus. Iki Durna kayonge. Aduh ya. Antasena wis. Nganti kaya ngene kaya aku krasa ku ya Antasena kesik. Iya. Larak tenan. Gatel kaya ngene ta ya. Kleru godhong kelonconan tok ngelap. Werkudara bapakmu tulungan ayang ger. Wah. Antarja Gatot Antasena wani. Miloro Durna bapakku wani wae. Simbah Durna luput. Ayo ngaku ora? Ngaku ora? Aduh ya. Iya ya tuh ngosek ta. Kanggo acting. Wadul para kaya jenengan ora. Werkudara aku jo ngapura ya, Ngget. Aku jo ngapura jancane sing dadi Nata Ndarawati kae mau panjal maning bapakmu.
Bapak mundur ra iso kalima iki diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nek gawe ringking Pandhawa ngapuranen bapakmu ya Werkudara. Oh. Sambat to. Arep muni piye meneh? Andane nawa ya wis sambat. Kacau iki tanganmu ki wesi. Ngantem sak kilometer dhewe ra. Ayo sembur mlonyoh. Aja. Aku ya iso nyembur. Apa dikira antara jasak sing antara cedak sik iso nyembur, Kang. Igujet. Aku tak nguyak Paman Janaka. Iya, Dimas. Aku ora makabe. Wah! Kunjung pentarate Yanira kang para prajurit lamun bisa samya hangu lata kadingune caritane andalira sang Prabu sasra bawing Mas Pati karan Patesu wanda lelabuhan nipun anggenarang Tri prakara guna urun ingkang kenan tapi nuhoni trahu
Nuwun sewu Kanjeng Ibu Wara Sembadra kaliyan Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi. Sarawujeng andika ingkang putra ing Tanjungan Punangka Wijaya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu Wara Sembadra lan Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi. Iya Nger, Abimanyu tak tampa pangestunipun Ibu Tampanana. Inggih kula pundi ndadosna jimat. Ya Batobat Abimanyu Wijaya tak tampa lan pangestunipun Ibu Tampanana. Inggih. Kula pundi ndadosna jimat paripindayanana ing kasantosan. Wah, Ndara Sembadra to. Ha iya. Karo Ndara Sri Kandi. Ha iya. Kembang desa Dengkul. Ayo dhewe kuwi nek umpamane nggon aku to. Ha iya. Mandane kok. Kok urung duwe anak cilik meneh ya, Tru? Lah ngopo? Nah rene iki nggo bayi ngono. Gek bayine nangis. Terus ngopo? Terus susane. Kowe wis ngamuk kok kaya ngono ora. Padune ora pikirane kok negatif ngeres. Ayo wong ki senengane dhewe-dhewe. Ya ora njur kaya ngono kuwi wegah. Ora trima aku. Ya karang lehku suwita karo Wirok Pradangga. Iya. Iya. Wonten menapa Kanjeng Ibu rawuh wonten ing kesatnan Tanjungana mongko tanpa taliwara tanpa paring secara ing saderengipun estunipun menawi jengandika anggadhahi wigatos pribadi nartentu kantonani bali dumateng ingkang putra Punangka Wijaya Kanjeng Ibu. Punangka Wijaya wonten timbalan ngadhawuh. Kaget rasane atiku banjur aku sowan ana ing kene. Kadiparan Kanjeng Ibu. 3 hari kapengker aku nyempena sira kula Abimanyu. Kenter kagulunge ngombak mapan ana ing telenging samudra. Mongko rikala semana kahanane Abimanyu anakku kendang kapacondang kontal kaprapal ora dimangerteni ana ngendi dununge anakku Abimanyu. Gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon Kenjang Sri Sang meweh gandrung sabaran ingkang tenjuh rawuhipun Sang Raden Arjuna. Sang Bagus semunira kang gamanungsan kasurupan tingkahing mungsa diajeng mapane ning kene mbok Nikulup. Iya bapakne Kulup. Sawetara aku tilik marang karaharjane Abimanyu. Ana ngendi durunge Abimanyu? Kuwi ana mburine bapakne Kulup. Abimanyu, aja kaget ati, aja kaduk ati kadrut kajeron penampa. Praptaku mrene dinuta dening Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa supayane paring bebungah ya kuwi ganjaran kelawan kowe. Aduh Kanjeng Rama, Kanjeng Prabu ing Amarta badhe paring ganjaran menapa? Ya mung aku dinuta. Aku sing kudu menehi ganjaran bebungah kelawan kowe. Monggo kula aturi maringaken Marata Dyagi Tampanon. Hei, wala dalan. Aduh,
kaya ngono Ketruk, piye Ketruk? Ambo aku dhewe ora roh. Lah kok dadi Ndura Arjuna nyikara karo Ndura Abimanyu. Wah, tutke kawal. Belani gong dipisah. Masuk angin aku. Wo iki pancen bocah ora. Rada ora penak Pak kowe. Kowe wis sing mangkat. Alah, padumu arep ning kene arep ndelok wong-wong ayu kok. Alah ya wis aku mangkat dhisik. Lipir. Sido mlipir. Wis, Bagong wis mangkat. Ayo, tututi. Ayo. Rasida. Arep modus Bagong sane golek rai. Mboten. Lah tobat Pangeran Arjuna. Mbok sampun kados mangkaten lho. Ayo sampai. Ayo, mek pancen kuwi anak Arjuna Sambato. Bunggo ning ngarepe bapakmu. Aduh Kanjeng Rama. Ayo, nek pancen cetha kowe anak Arjuna. Bunggo, ayo. Lawanen bapakmu. Ayo malesa ngantem bapakmu. Ayo diake malesa. Malesa bapakmu iki malesen kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Dosa menapa ingkang sampun kula damel ora sandadak etok-etok ora ngerteni. Cetha kowe sing wis nyidra wujuding pustaka Jamus Kalimasada ora ana pangapura kanggo kowe Abimanyu. Atau betul kan? Tobat Pangeran Kanjeng Pangeran kula mboten nrimakaken. Aja mungsu anake ning mungsu mbokne. Ayo amuk. What? Ayo Petro arep apa? As! Aku ora trimo. Ayo. Ora trimo, ayo. Mungsuhe Petruk nek sampeyan arep nyikara karo Abimanyu. Mudar we. Waduh, mak penjelu perasane kok ngedian gotong le gotong. Gotong ora wurung awe ngrekasake ana wae. Gus, kendele.
Gatotkaca minggira paman kula boten nrimaken menawi jenengan dika nyikara kalian kadang kula Abimanyu minggir kelakon mati dening aku. Dan bahaya kae. Kok ngendi kowe nguyuh raja aja. Menungso ora. Bahaya gitu. Bahaya. Piye kanane? Ndara Wara Sembadra, Ndara Abimanyu mangkesa, mang lunga jauh-jauh saking mriki. Iya, Bang. Golek slamet. Ya. Gatotkaca kowe isih ora nrimake lelakone adimu Abimanyu. Seblake jemparing mbuh tibamu ning ngendi parang. Janing taloka kadhe langit mambang tepan sulayan panupamaneka lintang surya kusumayana sumawur Mastu nama sidam sekaring bawana Widara yaksa wonten timpalaning adawa jengandika anggoning sun madeg brahmana oning Widara payung iki ora liya
aku mung bakal kepengin gayuh wahyuning dewa. Oh iki, Bu Penemban. Kula ugi nderek ngayom nglawan ngresa jengantika Sang Penemban. Widara Dewa sakmangke badhe kados pundi lelampanipun kula nderek sakmangke. Ayo diagi sowan mring Kayiwangan Suralaya aminta wujuding wahyu sing bakal ditumedhake marang awake dhewe. Widara Yaksa sendika dherekaken kula dherekaken Penemban. Sarate pandam sumula pamadangi jroning pasarean Sang Dyamana ingkung sumunggem buling Sang Kakung mangrapa babo eman-eman Dereng ngantos paripurna ingkang sami mbal wacana kasaru geger yapa piyangarsa teng punika nangge pisawanipun Sang Jayawara Sembadra miwah Sang Rahadyan Abimanyu karya kaget kang samya mulat. Jaya tama ngambar arum sang kusuma ya talmawur madu bronto Bung Mas Trama Sidam Sekaring Bawana menika wonten sakwujuding Wanodya ayu menika sinten Gusti Ayu pun tepangaken Penemban kula pun Wara Sembadra Sang Dyayu Wara Sembadra garwaning Sang Raden Arjuna inggih kasinggihan mekaten menika mapan wonten ing pratapan pundi inggih boten sanes paduka sampun mapan sampun tumuju wonten ing pratapan Widara payung kula pun begawan Widara Dewa inggih lan kula Widara Yaksa kula wong Widara kula dalang saru aku ora takon karo kowe lagi turi Penemban wonten menapa sing nyauri aku wae kowe ora sah nyauri wonten menapa Gusti Ayu satemah aku anakku dipulasara dening kakungku ya kuwi Pangeran Arjuna Penemban aku njaluk pengayoman ana ngendi meneh dununge aku kudu ngayom yen to ora marang sira Penemban. Lah dalah nyuwun pangapunten Gusti Ayu. Mboten kateges kula mboten nampi pasuwitan paduka, kula tampi pasuwitan panjenengan. Menawi badhe ngayom kelawan ingkang abdipun Widara Dewa. Samangke kula tampi nanging kula nyuwun pangapunten mboten kok ateges kula nundung kelawan jengandika. Dinten sakmenika kula nggadahi perlu inggih menika kula nedya sowan wonten ing Suralaya. Wigatine apa Penemban? Pados pengadilan awit wonten wonten titah kalih ingkang dipun cemplungaken dipun pidana wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Awit sampun damel risak kahanan Kayiwangan. Sapa titah kuwi mau Penemban?
titah menika werni kalih nggih menika sepisan putri ingkang angka kalih kakung menawi boten lepat ingkang putri sesilih pun Dewi Wara Sri Kandi lajeng ingkang kakung pun kekasih Sang Raden Gatotkaca babar buta gedhe Sang Parabodro. Duta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta wala jebul enek sing luwih gedhe saka aku. Latalah penemban nesu rasaku aku ora trima bareng penemban paring dawuh yen to sing dirangket dening dewa adikku Sri Kandi lan anakku Gatotkaca latalah dewa ora mbalekke adikku lan anakku Gatotkaca obrak-abrik sungsang bawara sing akon ngerep sapa iki wala dalah kori sela matangkep ditutup cetha reti aku arep ngamuk tak judak tak jograk kori sela matangkep yo oi arep apa kowe yana dewa ya nuntuna wong aprang jas padha sarsaran Mas Tunama sidam sekaring bawana Kakang Narada punapi bandeng wareng ati Guru bandeng wareng Banteng mereka wujuding sapi gede utawi wareng mereka cilik punapi kalau maksud sapi nanging nyatosipun punapi adik Guru inggih Kakang Narada hawa panas ingkang sumundul ing ngawiyat menika dipun sababaken wah kula mireng wonten yaksa ingkang ngamuk wonten ing Kayiwangan Suralaya. Wah, Bathara Guru rambalekke kadang aja takon. Larang tenane. Latalah
Bujleng-bujleng iblis lanat padha jeg-jegan ana dewa mulang sarak pakardimu teka kowe menehi pidana adikku Sri Kandilan Gatotkaca mbok cemplungake ana ing kawah Candradimukha kuwi titah sing ora duweni kaluputan kita kuwi yaksa sapa takon karo aku buta kleyang kabur kanginan kendang kebaraten saka ngendi papan dunungku ya ing kono dununge awakku aku Badra-yaksa iya dasar para nyata Narada kowe ora sah mesam-mesem nek wis ngerti karo aku ora arep-arep rono kae aku nak bocah kaya iso dadi putra semene ayu gak main itu. Wong wedok ini wis nesu ya. Tidak bisa. Apa menene pas lagi apa ketekan tamu. Wah. Kaya macan ucul saka kandange. Kakang Narada guneman menawa mboten kula rasar-rasan menika gapura apa lukisan menika kok. Pradane kok do nglitok-nglitok niku. Ora mbaleke adikku sak kelora obrak-abrik kayangan guntur geni guntur angin sirnakna yaksa iki guntur geni. Pripun? Tumama mboten. Babar pisan mboten tumama Kakang. Nggih napa aku bilang. Pun. Mangsul kemawon, mangkondur kemawon, balik kemawon ganti gajah listrikani. Mengki nek jenengan kula jak belajar bahasa Indonesia. Inggih Kakang nyuwun pangapunten. Badra-yaksa iki kadang kita sak keloron kula balekake Badra-yaksa. Nuwun pangapunten sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadu ana ing pukulon. Ya para Sri Kandi gandeng kita lan Gatotkaca mboyan duweni dedusan lan mboyan duweni kaluputan. Jeneng kita lan Gatotkaca kulun keparingake supaya bali mring Madyapada. Nyuwun pamit madal masilan pukulun. Ya sing ati-ati. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit. Nggawa kadangku sak kloron bali mring Madyapada. Kakang Narada menika janipun sinten? Jan nek kula omongi mboten ngandel. Dewa kok ora iso nerawang. Mbok didelok ana dewa kok kopake semono gedene. Ana yaksa kok kopake semono gedene. Menika menapa inggih? Nggih. Macres ta? Mboten. Lah menika kula aturi wae ya ampun. Nggih, teng Karangkawi Dadaren. Monggo. Seneng-seneng teng mrika. Pun sedaya pun clear permasalahanipun. Inggih Kakang monggo. Mohon monggo. Sedaya pun sami napa niku? Pun sami rahayu wilujeng. Wilujeng sanes wilujeng. Nggih. Pun monggo kula dhahar lajeng Karangkawi Dadaren.
mulat mara Arjuna semuanya kangga manungsan kasrupan tingkaing mungso ana pendhita tuwa iku sapa Begawan Widara Dewa kuwi garwaku sak kloronana kono garwaku sak kloronana kono inggih Raden Pancenestu sak gendakan menika garwa paduka pun Rekyan Mara Sembadra kaliyan Wara Sri Kandi suwita marang ngersaning Begawan Widara Dewa ayo diajeng garwaning pun Kakang Yayi Sembadra lan Yayi Sri Kandi ayo ndak kantri bali mring satriyan Madukara. Wegah aku wis segah dadi bojone Janaka. Syukur sisan mesti ngarah aku. Duwe bojo anarkis. Bantu kula iki sampun mboten purun malih dipun dhawuh kalian Raden Arjuna. Moh gelo. Ana wong wedok ditapuk sak geleme dhewe. Bantu. Ayo Abimanyu ayo bali. Kula wonten mriki kemawon Rama. Oh la taala. Kowe dirungokke Arjuna. Kowe buta menengo. Aku wis wegah melu bojo bagus ning nglarani ati, nglarani awak. Enom nglarani mending karo sing tuwa ning marai seneng. Ora yo ngono to Penemban. Inggih Gusti Ayu. Aja Gusti Ayu mbok diajeng. Lah dalah. Ya. Diajeng Wara Sembadra lan diajeng Wara Sri Kandi. Mbok kula setunggal Penemban. Widara Yaksa kowe mengko tak golekke kirik wedok. Wow. Panjenenganmu kok kebangeten. Ora aku ya menggegojekan. Yen to Raden Arjuna kepengin njaluk kondure garwamu sak kloron, langkono kowe ku andane Widara Yaksa. Waduh, kok aku sing diarahke to iki. Sing iso perang ya mung kowe. Wala dalah inggih Penemban. Ayo Raden Arjuna pancen kowe njaluk baline garwamu sak kloron langkaana kuwandaku mati dening aku kowe Widara Yaksa. Wah! Mot Pangapunten Kakang Mas. Iya. Teko kowe tega karo aku, panjenengan sing tega kali Abimanyu. Percaya kok Begawan Durna. Percaya kok karo Begawan Durna.
Lah nek kula luwung percaya kalih video-video ngen YouTube sing adu kasekten niku. Percaya kok Durna. Kan arek ngantemi Durna ning kono kae. Durna wis tak rante, tak taleni wit. Wis tak pakani apa kae? Royal Canin. Pakan kucing. Durna wonten pundi? Kae ning wit kae. Mati dari aku. Setyaki, aja. Mati dari aku. Setyaki kowe kok meneng wae? Setyaki aja manteng ngono kuwi ta. Setyaki kowe aja manteng ngono kuwi ya. Aku wedi. Ngantem ning ora nggon lato-lato Setyaki. Iki masa depan Setyaki. Modar. Wong ki nek mulang sarah mati diri aku. Antasena aku nglenggono kaluputan. Kok aja nglenggono kaluputan karo aku, karo Abimanyu. Iya. Manunggalke ning pertapan Widara. Sowan Pak D kuat yo. Ayo Mak Cilik ayo sowan Pak D kuat. Ayo. Kresna sinayang manglung mintonaken triwikramandira kanggo mitiraning asta Terus ada kahanane kok nyenyete kaya ngene. Ha ya ora apa-apa arep sesuk. Mbak ayo ndelok-ndelok kanan pertapu. Truk, kowe ngerti wong Widara kae mau ngerti. Pak D kuat. Udu. Karak Widara Kanigara. Lah terus iki lho Widara payung. Kok malah ireng tadi. Wis. Iku ora kena. Sinuwun Ndrawati ngono. Apa iya? Heeh. Wah iya, Ding. Sinuwun Ndrawati. Ha nggih, Tru. Iki jeneng ngamuk kaya ngono kuwi. Aku pokoke kerep arep dolan ning Kanigara. Ya. Meguru ya saru-saru. Meguru kok saru-saru gak aku ora. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Ya Arjuna. Jalaran kabeh iki mau wis dadi keparenge Gusti. Yen to Begawan Durna Mindhawana kelawan wujude nata Ndrawati. Inggih kula nyuwun pangapunten Abimanyu nggiraku njaluk pangapura. Inggih Kanjeng Rama mboten dados menapa jalaran kula ugi kelepyan. Dangu mboten sowan wonten ing negari Ngamarta ngantos kula kesupen mboten mangertosi lalampan wonten negari Ngamarta. Yayi Sembadra lan Sri Kandi ayu tak kanthi mring kesatriyan wegah milih melu Begawan Widara Dewa. Sawangen Begawan Widara Dewa. Penemban kula nedya suwita dumateng panjenengan.
Ngopo kok bengok? Kula kaget. Kok malih dados cemeng. Sembodo ora. Wis kabeh lakon iki mbok menawa pancen kudu kaya mangkene lakone. Petro, nun. Rene Petro. Nggih. Kan enten apa sinipun? Ndara Werkudara beluke iki ora nglingguhi sikile wong. Sikile wong dilingguhi geleme dhewe. Ana papan kosong nggih ngapunten. Werkudara kon rene. Werkudara ten Ngamarta iki. Beluk napa? Wis adoh ampun kula rampungane mon. Kula iso nyeblake barat. Unine mak. Ngoten niku. Kuwintut wis mangsa bareng Werkudara sing arep nyeblake barat. Nyingkirake klilip-klilip sisih ngono kae Petro. Dari kok. Ya. Lu mampus lu. Menungso ora Antareja aku celna Antareja sapa ranting kaya ngene. Awakku lara kabeh Antareja pun dicolke mawon niku. Napa diposting teng Facebook mawon 200 sak kandange ngoten. Ngawur padake apa ora. Elek-elek ngene pendhita. Elek-elek ngene bojone carane anu pendhita. Poncolke mawon kuwi wis gah iki selaret tancep kayon malah wis sing barang dadak ngei Durna diranti ning uwit barang. Sak luwaris kok bandanmu Begawan Durna Yang Durna. Antareja aku yo ngapura. Inggih kula nyuwun pamunten sedaya menika kula wau namung konflik. Iya. Lan sedaya menika kula wau sampun kodrating Hyang Maha Masa utawi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Apa yang bali mring Sokalima ndherekaken ngatos-atos Sang Warta mbok brimake kentekan bensin. Ya, kok kowe tau ngerti aku nek kentekan bensin. Wis ya Antareja, aku njaluk pamit. Aku arep ketemu karo bojo. Ngatos-atos alon-alon. Ya Antareja aku njaluk pamit ya. Ane Bima kang simana ati tur sasana kang malawan wah saya akeh klilipe Kurawa ora nrimake marang lelakone Durna sing ala sumingkira sing apik nyawijya sing ala ngadoha sing apik nyaketa seblake barat bukti pamu.
Beli kuwi sikil ae. Wis purna lakone Kakang Semar. Ampun mawon. Iya kabeh wis apik. Lah nggih, Ture. Kepiye? Lah nggih, Ture. Iya Kakang Semar. Lah nggih. Mula niku, Gus. Ngapa sedaya ingkang sampun kelapan niku wau. Sampun mesti dipun ketuni. Ayo zaman menika sampun tertulis 5.000 tahun sebelum dunia dibuat. Jalan hidup kados mboten niku sampun pun tulis. Mboten pitados mang takon kalih Gusti Allah. Semar ngeten ora. Pun purna lampanipun. Tak kira gremes jebul truk. Matur sembah nuwun Den. Iya Kakang Semar. Kathah keluputan. Halo, oke hati-hati. Oke. Hati-hati. Petruk senengane. Ha iya kowe saudara kok. Lah iya wis gak dirampungi Mar. Iya. Mugi-mugi sami gangsar anggenipun pados rejeki Gus ngapunten wonten pamundutan golekan dereng saged kula pinangkani mengke dalu insyaallah nek golek kula tesih enten griya. Kirangan nek dereng payu. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Mugi sami gangsar wilujeng.